meneh iki. Arah di sendal video kotor we. Cek rung oleh langganan. Bali weh. Barang sih. Ini apa ya? Cek selesai. 30 menit dari sini tanpa suara. Wah, wis 30 menit nah meneng wae. Udut sik weh. Aku watuku udut ler-leran. Saya menglinting ini. Ini ya motor mogok penumpang ya ora ono saiki kerja dibayar per hari kaya open BO ya mas pemerintah itu pemerintah mangan sate rakyatnya mangan tempe ngaret-ngaret weh makani sapiku ben lemu-lemu. Aretku iki sing paling ampuh. Ya lah, dus. Gering-gering men tak tinggal ngojek kowe. Pisan-pisan tak golekne suket. Sing sabar ya kowe. Engko bakal lemu kaya bojoku. Del demo kebutuhan instant story. Saya minta ojek langganan ku biasanya ya ini iki lho. Weh, wes tipen nang ndi lek? Hei, Nang ndi? arep ngojek motore rusak ya setengah ngaret kowe ya. DPN ki gara-gara mek takon ngeterke demo malah laku. Wah, ra iso aku wong arep ngaret, wedhusku kuru-kuru setahun ra tak retke, motore yo magok. Piye? Aku ya meh demo ki ana kesan tersendiri no lek awak iso gawe kebutuhan instant story nomor pesan. Wah, bayi kok ngono ya rasah melu demo mending melu aku ngarit. Wis kowe iki rasah melu demo iki ben urusane mahasiswa karo buruh. Kaya ede pengangguran ngene iki sapa? Mending melu aku ngarit oleh duit engko tak opahi. Lho wis saya gas nak perkara oleh duit. Jikok-jikok begor apa arit? Iki wis adi kene kok sukete iki pamret kene ning omah. Langsung diangkat. Yo, mangga. Yo. Iki sawah anu, sawah ndi? Kono sawah seberang. Sawah seberang. Aletmu kok ngono, Lek? Aja takon iki arep. Wis sapa kuwi? Dibagi. Iwekmu bentuke kaya manuk bingkong ngono. Oh, aja ngene peninggalane Brawijaya 5 iki. Iya. Kuwi nek ngaret suket ketol apa ora? Hah? Suket ketol. Iki lagi mbebet pet kerambil yo. Tugel lho.
Ya. Wis lah. Wah iki sokete oke. Rasane ngaret iki. Paman anu lho Lek. Derek ngadai. Paman jare sida mbayari aku. Wis mending melu ngaret ngene iki to. Engko nak wis oleh tak opahi. Anu engko opahe macake tuku iPhone 11. Yo we kudune bendina nganu apa? Lah iki ngingu wedhus apa sapi apa tikus-tikus berdasi? Wah yo wedhus kabeh kok. Kabeh kok openi. Ini ning omah ono akeh. Wedhus cempe. Lah dhewe ngojek iki yo mar dhewe Ginu kok kesusu anakku. anakmu piro? Anakmu. Anak kono 5. Wakal ya hitungane. Apa? Anak teman kabeh. Weh rada rono bebet cangkemmu metot. Iki lek langsung nisik jiku ana ben akeh. Lek Yo, jadi. wah iki koyo wedhus lemu-lemu. Kan ngarep wis akoran arek. Ayo, esok. Patang jam aja ning kene. Yo, bali. Weh, hati-hati kowe. Iya. Pedale petot kan. Ya saya kabutan skop lek. Saya kok nglebuno Malah koyo lara iki. Wong idene sing ndek sini. kayak koyo ngene. Wah, ngamuk hati-hati. Ayo. Laku alon-alon iki. Alon-alon. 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 Bahaya kuwi ngamuk iki. Met lek. Amet. Halo. Asik, Cuk. Apa toh? Arep nek sawah ngarep sapi. Wis aran-aran ora rada-rone lho. Tak bebet tak bebet. Aran-aran ora rada-rone tak bebet bebet. Kami ini pembajak Bogor.
Wes.